Sakulenggah ing satu kinabakten sampun keparang samapta gapti sawego ing diri sedaya paraga ingkang keparang hangayahi lampahing upacara adat panggih temanten rikalenggahan siang punika. Tumuli badhe keparang kadherekaken mijil saking Tamti Busana temanten putri miwah keluarga ageng Bapak Juweni tuwin Ibu Harni. Ladrang singo-singo hangumandang caos pakurmatan miyosipun temanten putri tuwin tiyang sepuh kekalih. Lancaran bindri hangumandang sung sasmito rawipun paraga ingkang hangasta sanggan pamedhuking temanten putri. Kinarya tondo tengara tumapak ing upacara adat panggih temanten satataning gagrag Ngayogyakarta Hadiningrat. Paraga ingkang keparang hangasta sanggan pamedhukipun temanten putri kinarya sulih sarira keluarga ageng Bapak Juweni tuwin Ibu Harni. Keparang hamasraken sanggan pamedhuk ingkang hawujud gedhang raja gegadangan muga temanten sakloron tansah manggih raharjo kinantenan suruh ayu donga pamuji mugi temanten sakloron tansah manggih rahayu kadidi priksa panjenenganipun Ibu Suparni jangkep serah sarana pamedhuking temanten putri sanggan pamedhuk ya keparang katampi sung sasmita miyosipun temanten putri tumuju ing sasana upacara panggih temanten. Ladrang temanten hangumandang caos tondo kurma panggih satataning gagrag
Ngayogyakarta Hadiningrat. Kapurwakan paraga ing kepareng hangasta Sekar Kembar Mayang minangka dadya jangkeping gaup palakrama kenya lan jejaka ing embanan dening paraga piniji Kembar Mayang kayune purwa sejati pangira jagat godhong kinarya rumembe woh surya lawan tengsu dene oyate winastan bayu bajra miyos sing paraga ing kepareng hangasta Sekar Kembar Mayang minangka dadya tandha cihna hamberat salwiring rubeda tansah pasrah sumarah mring purbaning Hyang Maha Kawasa. Sajengipun paraga ing kepareng hangasta Kembar Mayang dipun keparengaken jengkar saking sasana upacara panggih temanten juru labdi upacara panggih temanten Sung Sasmita temanten kakung lan putri kadherekaken tumuju ing sasana upacara panggih temanten. Sampun kepareng prapta wonten ing sasana upacara adat panggih temanten Abagus Ivan Wahyu Syahputra, Ahayu Sevi Natasha Cornelia. Temanten kakung hangasta gantal cacah sekawan dene temanten putri, hangasta gantal cacah 3 minangka dadya pralambang ilmu, amal, tuwin iman. Dene tumraping kakung kesinungan kanugrahan jumeneng minangka pangarsaning Bale Wisma. Tata cara balangan gantal tumama jatining lisan tumama jatining katresnan kakung kang miwiti kakung kang hamungkasi jumangkah padaning kakung mungguing Ranupada salebeting telawah tanggap temanten putri Ahayu Sevi Natasha Cornelia kya kepareng sesuci ampean dalem ingkang raka garwa kandi uba rampe tirta sekaradi mancawarna tirta tegese banyu minangka dadya lambanging urip lan panguripan tirta ki minangka dadya pralambanging kawruh lan ngelmu sesekaran mancawarna kinarya dadya gegambaran manunggaling sedulur papat kang 5 pancer siji kakang kawah loro adi ari-ari 3 ing winastan rah sekawan papak puser bilih panceripun sarira rukmi temanten kekalih upacara Hangranuppada minangka dadya tandha cihna raostya bekti temanten putri dumateng ingkang garwa kanthi donga pamuji krenteking ati lati lan pakarti tansah tinuntun dening budi pekerti ingkang utami kya kepareng jinunjung temanten putri upacara wiji dadi tigan ingkang kinarya dadya sarana saking tembung 3 siji lahir loro jodo telu tibaning pesti manungsa hang lampahi pecah wiji dadi babar tumangkar wiji sejati. Lulus
Raharjo kalising sambe kala upacara adat panggih temanten satataning gagrak Ngayogyakarta Hadiningrat. Juru labdi upacara adat panggih kepareng hampratetesaken temanten kakung lan putri kadherekaken tumuju ing sasana adimulya. Keluarga ageng Bapak Damin Ibu Suparni mangayu bagya rawuhipun kapten pisan Bapak Juweni tuwin Ibu Harni kepareng hanglarapaken temanten kekalih tumuju ing sasana adimulya. Kekanten asta temanten kakung lan putri kirap temanten Ngayogyakarta Hadiningrat sung sasmita gati padha sih. Sampun prapta wonten ing sasana adimulya temanten kakung yang temanten putri guging panuwun ingkang tanpa pepindhan sagung para rawuh kakung putri ingkang sampun kepareng suka pakurmatan lampahing upacara adat panggih temanten Ngayogyakarta Hadiningrat ing rikalenggahan siang punika lenggah ing sasana minulya temanten kakung lan putri semoga samya hasasanti mugi temanten kekalih tansah pinaringan karahayon. Kapurwakan kanthi tata cara bubak kawah minangka paring tetenger hajat mantu ingkang angka sepisan keluarga ageng Bapak Damin tuwin Ibu Suparni menapa dene keluarga ageng Bapak Juweni tipun Ibu Harni pinaringan unjukan rucat degan Bapak Damin dening panjenengane Ibu Suparni hangunjuk rucat degan tegesipun hang rucat leganiro temanten kekalih karaos seger sumyah muga sumrambah wong saomah paripurna Bapak Damin pinaringan unjukan rucat degan cengkar panjenenganipun Ibu Suparni
dening keng garwa kepareng nglarapaken unjukan rucadegan kinarya sarana bobak kawah tumraping temanten kekalih toyaning kalapa muda ingkang pinitaya kinarya usada salwiring lelara. Mugi manggih rahayu yuwana lestari temanten kekalih pinaringan unjukan rucadegan karaos seger sumyah bungae wong kang lagya omah-omah. Bombong birawaning kalih keluarga ageng Bapak Damnin duweni Ibu Suparni menapa dene keluarga ageng Bapak juwenitipun Ibu Harni dene keng sakipun keparengan tas pitulus hana tepi darmaning wredo wajibing asepuh mala kramakaken ingkang putra putri kinasih Bagus Ivan Wahyu Syahputra sarjana teknik Twin Ahayu Sevi Natasha Cornelia sarjana teknik hangunjuk rucadegan temanten kekalih sarana upacara bubak kawah paring tetenger tandha tengara hajat mantu ingkang angka sepisan tumraping kulawarga temanten kekalih gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan katuraken panjenenganipun Bapak Damnin duweni Ibu Suparni sampun kepareng paring unjukan rucadegan tumraping temanten kekalih. Sura ambata rubuh gumuruh maneker wiyati saisining jagat isen-isening siang lawan ratri samyoha memuji syukur kunjuk ngarsanipun Gusti ingkang murba sagung dumadi kalampahan daup suci temanten kekalih lenggah ing sasana adimulya gumelar lampahing tata cara tampa kaya pinilih bibit ingkang bobot wiji ingkang mentes pari jagung dele otek palawija cinapur dana arta receh empon-pon dalah sekar setaman cacah selangkung wiji pinilih mugi temanten kakung lan putri tansah dadya jalma kang linangkung. Tuwin jinangkung ing ngarsanipun Gusti ingkang maha suci. Tinamping pepangkoning garwa sayekti minangka dadya gegambaran bilih wijining kakung hamung pantes tinampi ing putrinipun. Hanampi kayaning kakung kanthi permati tatan wonten ingkang cicir sayekti minangka dadya gegambaran jejering putri ingkang gemi nastiti lan ngati-ati ingkang rigen tegen mugen gesang daya dinayan sesarengan kalian ingkang garwa tata cara tampa kaya kinarya dadya pralambang tanggal jawabing kakung suka pangayoman mrikara harjaning wanita paripurna hanampi kayaning kakung ya kepareng kapasrahaken kawidagdaning tampa kaya katur panjenenganipun Ibu Suparni paripurna kapasrahaken kawidagdaning tampa kaya ya kepareng kadherekaken kondur lenggah temanten kekalih
tumuju ing sasana pinulya. Sesuci asta hangi cali salwiring sukerta mugi suker sakit sumingkir sirna larut manggih rahayu widodo kalih sakehing sampikala. Linadosan dahar walimah temanten kekalih sekul punar hawarni jenar minangka dadya lambanging kamulyan miwah kabagyan rarampat dan ulam pindang ati antep gurih pengasih minangka dadya perlambang sandang pangan lan papan sandangan lair ingkang hawujud busana dene sandangan batin wujudipun tandang tanduk tingkah laku solah sloga muna lan muni mila tumraping bebrayan Jawi wonten paugeran ajining diri gumantung saka kedaling ladi ati ladi makarti ingkang tansah tinuntun dening budi pekerti ingkang utami ingkang kalih dahar walimah minangka dadya perlambang pangan dedaharan lair ingkang hawujud boga dene dedaharan batin wujudipun pitutur lan wewarah wewangsen tepo tulodo jumbuh kaliyan piwucaling agami suci kang rinasuk ingkang angka 3 dahar walimah minangka dadya perlambang papan papan lair ingkang hawujud wisma dene papan batin inggih menika swasana ingkang menep salebeting manah ingkang hayam tentrem jinem bagya mulya langgang lestaring donya tumekaning delahan andahar klimaing kakung sarwi lawuh ati antep tegese wis mantep sajroning ati temanten kakung lan putri pinesti dadi jodhone pinesti dadi jatulan kramane hangunjuk tirta wening kinarya dadya jangkeping upacara dahar walimah tirta wening kang sarana pepeling bilih lampahing gesang bebrayan ketah linambaran kanthi weninging cipta rasa miyangkarsa satemah sageta hamba bar kabagyan ben kamulyan sumrambah sagung kulawarga. Juru labdi upacara panggih sampun keparang sasmita buwung sampun keparang linolos temanten keparang hang lepas sarela tumuli badhe keparang kadherekaken sumungkem ing pepadanipun ingkang rama miwah ibu. Tuwin prawreda sepo wase
Triprakara mapan nyoto manungsa siji kabejan jati loro jodoh kabeh pas ditibane kodrat sayekti hamungsa kabeh iku kapur boyuang moho kuasa hayom hanjelas kekes tiang sepuh hangayomni pinaringan puji pangestu rahayu temanten kekalih langgeng lestari ing donya temekaning dalahan kang ngukir jiwa lan raga Ibu Rama tansah ngesti mreyuwana ingkang putra sung pamuji rena nyenyuwun mring yuwang widi sadaya manggih rahayu
ing akhir manggeswan goti wiji lulus raharja kalih sing sampe kala upacara panggih temanten satataning gagrag ngayuja karta hatining ngrat atur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan sagung para rawuh kakung putri sinedahan kesampun keparang sumpah hormatan lampahing upacara dak panggih kalenggahan siang punika kepareng kadherekaken satata lenggah angramtu tumapaking adicara salajengipun nuwun. Sakulega ing satungina bekten duka paripurna rerangken toto upacara adat panggih temanten satataning gagrag ngayuja karta hatining ram. Dene salajengipun awit raos syukur saking keluarga ageng Bapak Juweni tuwin Ibu Harni mungkin tata cara sebar udik-udik tuwin adicara tumplak punjen kepareng kadherekaken panjenenganipun Bapak Ujang Wibowo Bapak Ibu Ujang Wibowo tuwin Bapak Ibu Hartono ingkang kepareng kasumanggaaken lumarap andherekaken lampahing adicara sebar udik-udik tuwin tumplak punjen lan salajengipun saderengipun tumapak upacara sebar udik-udik tumplak punjen tumuli badhe kepareng kadherekaken siar saking panjenenganipun Rama Pujangga Suwarna Dwija Nagara kasumanggaaken. Sumangga Rama Pujangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu ingkang minulya nyuwun pangapunten kula sumula atur sowan malih. Badhe ngaturaken menggah bubak kawah lan tumplak punjen. Bubak kawah menika katindakan mantu ingkang kapisan. Ning panjenipun Bapak Juweni Ibu Harni menika mantu kapisan
katindaken adicara bubak kawah kanthi ngunjuk rujak degan. Menawi kala rumiyin jaman pagubuhan ing Kamping Sekawan katindakaken kanthi nerangaken ngangge degan ugi ngangge kendhil ingkang tintupan kanthi kain seta. Kanthi babar bubak kawah saking Eka Kamandanu Dwi Panunggal Trilokamaya Catur Hangga Jati Panca Yitma Jati Sat Loka Jati Sapta Kawasa Jati Hasta Sabda Jati lan Nawa Purna Jati. Zaman sampun dipun tindakan di prasaja kanthi ngunjuk rujak degan seger sumyah warata wong sak omah. Panjenenganipun Bapak Juweni Buharni ugi nindakaken tumplak kuncin. Rening putrinipun setunggal kewala pramila dipun tindakaken adicara tumplak punjen ingkang putra Ivan Wahyu Saputra ing sampun dhaup kalian Raden Rara Sevi Natasha Cornelia. Tegesipun ingkang dipun punji ingkang muji syukur sampun tinumplak kanthi pinunji ingkang sundul ngawiyat muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene sarananipun mangke mawi nyebar udik-udik, mawi nyawer nggih Bapak Ibu nggih. Nah mangke panjenengan saged ngalap berkah wonten mriki. Ini tak dadi ngene. Nah iki lintingane sing biru-biru, sing abang-abang, ungu-ungu. Waduh, panjenengan oleh 5 wis beres ya. Apa meneh sing abang-abang. Lah bubak kawah tumplak panjenengan manunggal putrinipun lan putranipun namung setunggal, nggih. Nah menika isinipun ingkang sepisan nggih menika wasnar utawa beras kuning. Karepe supaya rejekine jaya. Ngaten nggih, pinaringan kasugihan. Nggih, nyambut gawe petel ora perlu dialem. Nyambut gawe kaya tuyul. Rasah perlu aleman, rasah dikongkon, hasilnya cetha. Halo. Nah. Kaping kalih isinipun arta. Kene maju kene. Nah, niki lintingan-lintingan niki isinipun arta nggih. Wonten ingkang abrit. Abrit pinten, Bu? 100. Wah, pinter cerdas iki. Encare nang ngendas. Encare nang kuping jenenge KPK ya. Yen biru napa, Bu? Wah, nggih. Yen ijo? Apal banget yen ibu-ibu iki. Nggih to. Nah, iki sing kakung-kakung kuwi lho, nek golek bojo sing ngono kuwi, sing ngerti dhuwit. Sing pinten goleki dhuwit neng sak ngerti, sor bantal ngerti, neng pecis we ngerti. Marga pinter goleki dhuwit. Nah, lajeng kang pungkasan isinipun empon-empon. Tiyang gesang menika mbetahaken sandang pangan, mbetahaken arta, mbetahaken kesehatan. Mila donga kula ngaturaken Allahumma ini as'aluka ilman nafi'a warizqan wasi'a warizqan taziban lan wasifa'a min kulli da'i wasaqam. Pinaringan rejeki ingkang kathah, ngilmu ingkang manfaat, rezeki halal lan thayyib lan pinaringan kesehatan. Menika mangke badhe katuraken panjenengan. Sinten ngertos ingkang samangke mundhut menika ingkang dereng palakrama cepet kuleran nggih Pak Bu nggih. Nggih, suwe ora jamu, jamu godhong duren. Suwe ra ketemu temu pisan jagong manten nggih. Godhong duren warnane ijo, bar jagong manten terus oleh duren. Nggih, lah menika para kadang tasih wonten sederek-sederek mugi cepet nularana dhateng kulawarganipun Bapak Juweni,
keluarganipun Bapak Damin, Ibu Suparni, Ibu Arni lan sedaya ingkang sampun rawuh wonten mriki. Kasembatan kanthi sae sedaya katindakaken minangka pangaji-aji tepuk tangan kangge penganten production ingkang wonten Dani Mukti. Matur nuwun ingkang tepuk tangan tak dongake murah rejeki. Sing petani lemu-lemu le nandur pari. Sing petani lemu-lemu nandur pari, sing peternak sapine gede-gede. Sing pegawe tak dongake cepet nunggah pangkat tambah gaji. Sing guru oleh sertifikasi. Sing bisnis ra tau rugi. WO-ne priase terus widodo lestari. Pangrawite Cindelaras ra tau prei. Sing enom tak dongake cepet rabi. Sing tuwa tak dongake cepet munggah kaji. Dungane sampeyan ning medeni ya. Bapak Ibu mekaten ingkang saged landharaken menggah bubak kawah lam tumplak punjen. Katur Dimas Dani tumuli kalajengaken sumangga. Kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan Rama Pujangga Suwarna Dwijanagara ingkang sampun kepareng paring wedaran tumplak punjen tuwin bubak kawah wonten ing kalenggahan siang punika. Sumangga keluarga ageng Bapak Ujang Wibowo tuwin Bapak Ibu Hartono kasupanggaaken samapta gati saweka ing diri tuwin para tamu kakung putri siredahan wonten ing kalenggahan siang punika tumuli badhe kepareng kasebar udik-udik saking panjenenganipun Bapak Juweni tuwin Ibu Arni. Kinarya wahyaning pamuji syukur sampun kepareng kalampah tata upacara dauping temamten kekalih Ivan Wahyu Saputra tuwin Sevi Natasha Cornelia. Srepek Mataram kanggo mandang kanca-kanca Cindelaras. Kinurmatan sebar udik-udik upacara tumplak punjen. Timun sigarane terus bangun negarane ono ono sing saya sing rukun paring berkah wujud udik-udik katur panjenenganipun keluarga ageng Bapak Ibu Ujang Wibowo tuwin keluarga Bapak Ibu Hartono. Matur sembah sampun kepareng nampi berkah udik-udik. Salajengipun Bapak Juweni tuwin Ibu Harni kadherekaken jengkar saking sasana pahargyan kepareng hanya bar udik-udik katur saking para tamu kakung putri kang sampun kepareng rawuh. Kinarya wahyaning pamuji syukur konjuk ngarsa dalem Gusti Maha Suci. Upacara sebar udik-udik nglastantunaken adat widi-widana tilaranipun para leluhur. Semoga dipun sebar Bu Arni wonten wingking Bu Arni ingkang lempar yang jauh Bu Arni luar biasa. Sebelah kanan Bu Arni boleh, sampai belakang Bu Arni. Semoga semuanya mendapatkan berkah sebagai ungkapan rasa syukur atas pernikahan Mas Ivan dan juga Mbak Sevi pada kesempatan siang hari ini. Boleh yang sudut sebelah kanan, sekarang bergeser ke tamu undangan dari keluarga mempelai putri. Berkenan kami hantarkan udik-udik yang akan disebar untuk keluarga Bapak Damin dan Ibu Suparni.
Boleh tangannya diangkat ke atas semua. 1, 2, 3. Sekali lagi. 1, 2, 3. Lempar Bu Arni. Mungkin bisa menjangkau sisi-sisi yang berada di belakang Ibu Arni. Oh nggih. Mungkin kok karawitan pun bagi Ibu, nyuwun bagian. Monggo dipun rebataken ude-ude. Ngantos wingking Bu. Inggih matur sembah nuwun. Kerawitan uman wadai gitu. Tamu-tamu ki wonten ingkang sawetawis lenggah wonten pepengkeran dipun sebar ude-ude. Ampun ngantos telas amargi sabibaripun nyebar ude-ude tasih wonten upacara tumplak punjen. Pikantuk pinten Pak Bu, dapat berapa? Boleh yang dapat ude-ude, dapat uang koin ataupun uang gulungan uang kertas diangkat ke atas semua kita tunjukkan. Boleh ditunjukkan ke kamera mengambil mana yang dapat ude-ude siang hari ini. Boleh ditunjukkan ke kamera. Luar biasa. Yang masih ada di bawah di sela-sela kursi dicari. Siapa tahu masih dapat rezeki. Paripurna tata cara sebar ude-ude. Tumuli kalajengaken tata cara tumplak punjen. Katindakaken upacara tumplak punjen minangka pratandha hajat mantu ingkang pungkasan keluarga Bapak Juweni tuwin Ibu Harni. Bismillahirrahmanirrahim. Sesek. Kita berikan tepuk tangan yang paling meriah Bapak dan Ibu hadirin sekalian untuk prosesi tumplak punjen Ivan dan Sevi. Luar biasa. Selamat untuk Bapak dan Ibu yang mendapatkan ude-ude pada kesempatan siang hari ini. Semoga menjadikan berkah dan juga kebaikan untuk segenap keluarga Bapak Juweni dan Ibu Harni. Mas Adibei. Sendika dawuh. Karawitan mengko tak sebari ya. Mboten disebari mau apa lali ya? Ude-ude telas. Kok tak golek pasir tak sebari pasir ya. Witekne lah wong tamune yo kadang ngaten lho. Kok jane ya raketan pira ngono jane ya jane. Anu yo engko tak golek-golekke ya kuwi. Iki mau do gembreneng. Kepiye? Pitoki kene ora. Iya toki iki. Wis ora apa-apa bakune sowan malih atur panglipur menika sampun lumampah upacara panggih ngayu Jakarta ngaten menika Kang Mas. Matur sembah nuwun kanca-kanca Cindilaras luar biasa. Wah, bombong banget, seneng banget diiringi panggih Ngayujan. Wah, nabuh Ngayujan ya apik ngene lho. Isine ya para pujangga-pujangga Mas. nggih. Cindilaras iku napa-napa digarap. Nggih. Gending digarap, gagrak ngendi wae digarap. Nggih. Koncowe digarap lho iki. Ya aja ta. Oh, lah nek jenenge ampun iki po remuk no dadi digarapi kanca-kanca iki lho. Oh ya. Nggih, saestu. Aja digarapi lho Mas. Aku lagi ajaran kok Mas ngene iki witekne ya piye. Derek latihan wonten mriki. Latihan golek undaan maksudnya. Mbok radi mriki to Kang Mas sing rada omber ngono lho. Ya sak lagu rong lagu sik ngono sak durunge. Kadang-kadang Mayangkara nanti kita persilahkan untuk mendapatkan diri, kadang-kadang Cindilaras kita kasih Setiap lagu dulu nggih. Ya. Kiraku kowe tan citra. Ayo Mas Dani. Mergo suwe taan teni. Iki bawa ngenteni kok. Dikira jurang jugrek kok piye? Orang tuh dede kok gak fokus. Mas Adibei menika sinambi kasugata
tetembangan sawetawis. Para tamu sampun kepareng hangasto daharan kasekecaken ngerahabi. King nikmat rasa Nikmat rasa catering. catering leres. Iki dhewe ngadeg ngene ya. Oke. Lah ning dronjongan iki dadi ngene. Bapak-bapak lenggahipun miring nggih, Pak. Pokoknya Dadi doyong. jenengan ojo rono-rono. Lah piye? Mergone kok nek glundung Nubruk terop malah kok. Layang kinowo maruta lak lho ngene iki lho. apik iki Koncone digarap. lho apa apik iki golek bahan aku rene iki arep kulaan arep tak go ngulon pokoke Kula karo panjenengan iki lak agemane kula ki pangeran Kasunanan, pangeran nyuwun ngapura panjenengan pangeran Ngayogyakarta. nah lak ngono terah padha-padha terah Mataram Nggih. nah berarti sing tengah-tengah iki wong Klaten ya ya aja ora Solo ora berarti wong Klaten Prambanan. oh Prambanan lah ya tengah-tengah ya Tosuro ambal-ambal angen tendi Wis suwe taan teni rasaku hangantu Suteng Indra ayak neh to iki Ibu mantap. angel lho iki Angel Mas iki. angel lho iki Angel iki anu garap bawa campur ayak-ayan kocok. angel lho iki angel iki ngene iki nek ra wong sing kemampuannya di atas rata-rata kamu gak iso Tadi di atas kan mati kepunjulan malah keliwat rasaku hangan Tuhan pijar krungu samoyo eling yen taen tendi sedulur-sedulur Mayangkara ya wis samekta. Nggih. Dadi mengke jam 12 pas Cindilaras off terus dolan ning bayanan sih. ya ora. Lah kok jam 3 bali neh. Ya kolaborasi ngono nek iso ya bareng-bareng ngono. Oh ngono. Oh, gak sih ning bayanan ya? Guys to. Arep adus to piye? Bayanan ki ngono apa? Pemandian era. Lah ya apa arep slulup ngene. Kono ya nek kuliner kok Mas. Kuliner apa? Api tek cilik-cilik. Gak melu-melu aku. Digongke Mas Adi Bey. Oh nggih. Kledang lakae bocahe toko. Iki tibone kelincucul apa? Kelincucul ra apa-apa. Ayo Tika medhone Tik. Nah, Ayo Mbak Tika, wis pas lho iki rombongan Burgundi merah marun lho iki awake dhewe. bergundi merah marun. Ora Kang Sem iki nek jenenge wong wis chemistry-nya dapet itu pasti yo ngene iki. Sehati. Sehati.
mangetan Surabaya terus nang Bali mangulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku ojo beda aku terus bali neng Semarang klinciku wis ana Cindelaras niku elok saestu. Eloke pripun Mas? Bulan Oktober iki tanggapane Piro? ping 28 dadi sepurane mung 02 dina. Iya, sesasi iki prai pindho. Prai pindho. Iya. Ki arep dienggo apa duwite iki ora? Kirangan cacah niku dhewe ora temonjo. Nah aku ki yo anu Mas nek Cindelaras lak sesasi dek ngono to. Utuh ngono gak leren praine moro dina. Yen aku iki anu Mas kulinane tanggapane adoh-adoh Mas. Elok no, bak ning Surabaya, Luar kota ning luar kan. Jawa. Lete. Saiki payu ngosok 10 dina gas. Dadi yo sok ora ngono lho Mas. Lah nek kula ki ya alhamdulillah Mas. Pripun? Bendino enek. Belah. Wah, Piye ampuh. jenengane tanggal aku kebak no. Lah kebak tanggapan. Kebak. Aku ngeterke bojoku ning pasare tak catet kok. Oh alah dasare. Bong botoe DM sini. Mula ya kebak. Nek kuwi tenan nek kuwi. Lah nggih. Monggo Mbak Tika. So. Lane krasa krasa kapura nafsu Ya. wakasane montang Ake. Rakate aku dhewe Cindelaras Cara konsisten. Halus mentokane. Mas Dani. Ngubengi kutha sateruse ing desa marga aku kang golek sing tak tresnani kelinci bojo so
marang kelinci kuwus ana kandang. Iya. Sapa iki? Hobi basik. Jatah panjenengan. Oh, aku ya. Data Iren ngono ya. La jebulane rusak rusuk kapuru nafsu. Wakasane montang mate rakate aku dhewe kang kepante Pengantin production. Ayo dong. asik Evio Multimedia. Ayo Mas Dani. Ayo. Yen kelingan lelakonku Jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca kenyot ayu lan satine satine Lan ing omahku perlune wong sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno kemutan dirane masukin Mbak Dika asik nganggo imboh ya. Lah iya toh. Nganggo Lah kok- goyang ngene bareng. Kowe gitu ae ngomong. Ora pareng. kau Saya kendangi cak lunyatan kok. Lunyatan oh lah iya dasare. ki Kuwi isone senengi ya mau ning panggung iki Mas. Lah Lho, kok saged kok toh? iso Lah, nek neng- Nang omah ting benyinyi lho. lah kok iso lah kahanane kepiye to omah Karo bojo bendak dina balang-balangan kendil. yo ning kene mau balang-balangan suruh senengi ning omah balang-balangan kendil ya dasare. Oh, iya. Ijolno. Nah, jolke, Mas. Ketok toh nyawa bocah lak ketok cah melas ngono toh. Wong ya lagi seminggu iki gelem mangan sego, biasanya mangan tanduran. Ditese Pak Bambang. Pak pinter, oh Pak. pintar Pak Bambang tuku gedang. nah Bisa ta. bisa Ora saru lho kuwi mau. Anu lho. Ora tuku ning gaglak lho. Ayo rungokno. Pak Bambang tuku. Lho. oh tuku ah gedange ditugel-tugel Pak Bambang potong rambut. rambut gau Kuwi ya rambut kok ya. Malah jempolan. gau rambut to Maksudnya rambut gan jempolan iki lho. oh lah iya Jenenge ulu cumbu. Pulu Jumbu Madukara. Iya apa to kuwi kok kaya tau krungu ya.
Hah? Apa? Aja njaluk gambare lho, Cak. Kok njaluk gambar meneh. Engko tak sepil. Kok tak live streaming. Lah jebul. Wudu. Ireng manis, Cak. Sakare cek kelinci ucul lah. Wis ganti ya wis menggok. Wis menggok pungkruk aku mau. Aku apale seragen gur pungkruk. Pungkur bangjo. Exit tol. Mas Dani. Aku ya, oke siap ge. Mong jalaran babisa dipaksa omah wong tuane tresnaku ra bisa ilang karo kelingan irang manise. Sampun. Bagaimana Mas Dani? Proyek Matur selanjutnya? Menunggu informasi dari tim pengantin production. Oh, nggih. Oke, masih lanjut dulu. Satu hiburan lagi. Boleh Cinti Laras. nggih. Aku Ditutukkan, ditutuk. Dilanjutkan. Dilanjutkan. dilanjutkan Bahasa. bahasanya. Janjannya kan? Hei, janjannya. Janjannya tuh bahasa apa sih? Janjannya. Tadi saya kan lewat sana ada enggak gitu loh, Mas. Oh gitu. Nggih. Jalannya es krim ya di sana. Ekstrim. Ekstrim saking. Ya wong kamu ekstrim. biasanya hari-hari tandur ya, jadi kayak Enggak, bingung. saya enggak tandur. Apa? Fitnah itu kalau mengarai saya tandur. Lah terus apa? Saya tuh matun. Oh, Sama saja. mengarai bosnya dia. Mendem lo diarai minggu. Nyampe Gimana? lah iki. Oh, songo Mas, songo. Selindru. Iki Mas Dani iki lak dalang ben diwalik songo Mas Dani. Ora, ngomong sapa? Dalang, Ora. iki dalang. Aku nek songo seneng pelok kok. Sudah jangan berteman lagi, jangan bertengkar. Bertengkar. Jangan bertengkar. Ya langsung aja. Walik songo. Nah, ayo Mas Dani. Kayune. Ayo. Lah wis banget mau lho Terus aku. gentenan ya. Iya, gentenan. Ayo Mas Indra. Men nyetok-nyetokke Petro RRI ngono lho, Sri Wedari ngono lho. Nah, iki kan nek nyongo kan terus metu Petro. Iki Petro, terus iki Romo Semar. Nah, aku kinting-kintake aku tak metu. Monggo Kang Mas. Kayune Purwasa jati Pangira jagat godhong kinarya rumambe apratapaka Kembang lintang saloga langit Wah surya lan tengsu kasirambon lan udan bencang koso bengkah pratiwi oyote Bayu Putra wis yang laras songo Bocah bajang Ngiring angin ngone kabodung
sasi sesa Panjenengan lah agemane khas Ngayogyakarta. Nggih. Kula khas Surakarta. Nah. Lah catering iki kok Surakarta karo Ngayogyakarta. Jadi iki mau perambanan ya iki mau campur. Jadi gen ora kongkiren ngono lho gen Jadi kabeh. Yogya blangkone Solo. Jarike Yogya, wis ora apa-apa. Mboten apa-apa. Ora masalah. Nusantara. Nyawiji ya Nyawiji saja. pokoke nggih. Dilanjutke mumpung laras songo gubuk Asmara ya, Mas. Siap, ayo Ayo kita. nak buka celana. Kelingan manis es. Yen liwat. Oh, yen liwat. Yen liwat kuwi jambu alas. Jambu Oh dasare niki kondange nek teng Karanganyar MC jambu alas sih nggih niki. Oh, Bocah iki to. bocah. Oh, layak to Sak layak. Kabupaten Karanganyar iki sing iso jambolas mung aku kok. Oh iya. Iya. Saking cindhe go iso kok. Oh, Jambolas ki angel kok lagune kok. jambu. Angel banget. Angel. Yen liwat aku kelingan gubuk kae mencegah kebak tulisan warna abang tanda isih sayang jeneng aku bekas marah biyen kae tak andang tresno tanpa bantal tanpa kelasan betapa ketaman asmara Walange katung pupuk kae nyimpen wati nganti besok tumeka saiki pupuk kae ke crita wayah-wayah wengi nganti gagat rino gotong royong nyambut gawe sabubare cinde kan mayang koro karo Niken Niken Salindri. Salindri, Ah, jeh. Pokoknya Yang Pak- dinanti-nanti. Pak Juan iki anggone mantu disembadani. Sembadani Wis tenan. apa wae sing penting apik kabeh seneng. Itu tadi loh, wedding dream. Wedding Jadi dream. pernikahan impian yo kuwi mau lho, dream wedding apa wedding dream mau. Mas Dani mau dipiyai mau. Jadi itu sempurna sekali loh Mas. Dikemas oleh pengantin production yang ada Ibu Dani Bu Dani Muktinya. Mukti, betul sekali. Aku kok ya wis nikah ya apa mau urung ngono ya ngene iki lah raketang. Aja kaya ngono, Cak. Kok kon beleni meneh jare. Cah tumbak cucuan. Kok- Mau ngomong cek single kok iki baru ngene. Keceplosan aku. Nang fotone dikirim cacah kok ngenteni. Cek, Foto sing monggo. mencep cek fotone. Wis gak mencep, wis tak salep. Iki mau ya ngopo Eh? ngono lho. Aja ngono kuwi tak ah. Ah nyandi. Oh, arep ngendang jaipong ya ya. Entar Mas. Oh, nggih nggih nggih. Alah bagus anake sapa Mas kuwi. Sati Bey, Mbak Enggak, Tika, siap. ini atas permohonan supaya yang tamu-tamu ada di belakang kelihatan boleh maju ke depan sebentar oh, sini, oke, nggih. oke, Sambil mempersiapkan mantennya nanti akan kirap lagi. Jadi Baru masih ganti busana? nggih, baru ganti baju nanti tetap kirap dengan gamelan lagi. Oh, ada. nggih, Ya Mbak nggih, Tika. Oh iya, Jadi baik. untuk teman-teman Mayangkara mengenteni dulu ya. Menunggu kok Bahasanya muntir kaya ngono. Langsung digarap dangdut iki sing jaipong wis teko sapa kuwi? Siapa? Siapa namanya itu? Sumbangan. Kok sumbangan ini? Jangan piye to? Kan ana wong nyumbang lagu. Ana wong nyumbang pengendang nih. Kan nyumbang ngendang. Nyumbang ngendang. Oh, usum to kene iki sumbangan pengendang. Nyumbang Oh, alah. ngendang, nyumbang nipung kuwi usum Ini masuk. rada mriki Mas ben kesorot lampu, gen ketok ngono lho. Biar enggak maghrib banget gitu Iya, ya. aura maghrib iki ben tertutup cahaya Tertutup lampu. dengan ngono lho. cahaya. Lancang arek aku maghrib tindang mati kok. Aura maghrib kok kayak parfum ya. Ini Mbak Tika di tengah Mbak Tika. Ya.
Dangdut ya, Mas. Nggih. Oke. Catatan sakjroning ati. Piye. Akeh tak orang siap kita. Wes siap orang le. Tak kandhani to kok sik. Sumbangane ya ora iso disengko. Iya. Jenenge sumbangan ya sak mati ya. Iya kok ya. Untung bocahe bagus. Ana ora ngono piye kowe? Mbok kempet mesti. Iya no, kena. Tahu lho Mas, anak pengendang dikempet karo Tika iki ngantek keplepeken. Beyo, unine piye? Saking gondol. Catatan sakjroning ati. Dakan luntur saya merati. Aku kowe dadi garwa. Marga leren ing gubuk asmara. Sindelaras lagi senenganku asik sesarengan Mas Adi Bey kalian Mbak Dita Dan juga Mas Dani Dananjaya. asik Ibu-ibu boleh sambil joget boleh. Soloyo Ayo yo. joget bu Sindelaras. Ayo ya. masuk Yen lewat aku kelingan bubuk kae. Biyen takgo leren. Mengecagak kebak tulisan warna abang tondo isih sayang Mas Dani. jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo anggum tresno tanpa bantal tanpa kloso botabote ketaman asmara Mbak Tika Klik ngetan, klik kulon. Kubah kae kebak cerita Bayah reni Nanti tekan Kolo peston teparit gotong royong nyambut gawe. Lah dasare sing ngendang ki mau piyaine enom dadi Enom. sesek banget dibonusi ya, mes ora gelem mandek ngono lho. Muitene dalane ndronjo kok ya rene. Suwan kok imbuh. bablasen. Imbuh. Suwan kok imbuh. Lah nggih. Wong ya garapan kowe mau Cinta. Pak Bayan nyuwun pamundutan wonten pamundutan mungkin Pak Bayan Mulyono badhe ngersakaken menapa Pak? Monggo sekicaken lenggah. Oh, aman. Mboten. Oh Pak Bayan ki kerso nyanyi Mas. Oh, ngaten. Ning Sragen itu wis enek undang-undangannya. Wih, Semua perangkat desa kudu iso nyanyi. baik. Pak Kurmatan. Nggih. Kota 1000 cokek ya Sragen. Iya, betul sekali. Catatan sajroning Kocak. saya merati aku gawe dadi garwa pergolakan ning gubuk asmara. Bagaimana Mas Dani? Sampun wonten Sasmita Tengara. Acara dimulai lagi. Inggih, sesarengan kadang-kadang Cindelara Sugi wonten rika lenggahan siang punika sagung para tamu kakung putri sinedahan sampun kepareng paripurna anggenipun linukar busana temanten kekalih Mas Bagus Ivan Wahyu Syahputra Twin Ahayu Sevi Natasha Cornelia tumuli badhe kepareng kaboyong malih lenggah wonten ing sasana palenggahan piniji kadherekaken panjenenganipun Bapak Juweni Twin Ibu Harni menapa dene keluarga ageng Bapak Damin Twin Ibu Suparni. Subo Kastowo Slendro Songo Hangumandang Caos Pakurmatan Bijiling Temanten kekalih.